Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda, Yuda. Kok wuda ora? Isis e, isis isis. Newang sukmana madina luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upacara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rayi ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upacara wayah Bathara jagat Patih Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raos sing penggalih pun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu ing Ndrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalih pun Kakang ora liwat pudyastawaning pun Kakang tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ning Praja Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu ing Dwaraka. Nun amit pasang kalimantabit Koko Prabu. Ingkang rayi garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Setyaki. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Datulaya Praja Ndrawati dina samengko iki. Nuwun sewu diweji. Nadyan ing abdipun Patih Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Patih Udawa, ih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Dwarawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen to Kakang Patih Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh diweji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadakwa lepat dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten anampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendha minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa nang Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumaring ngatasé taruna nampa sembahing Kadang Werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Patih Udawa ndakwa lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora, malah kosok baline. Kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nggulawentah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tasih emut dhateng lelampan ingkang sampun kelampah. Kakang Patih Udawa iya. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah diweji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datulaya Praja Ndrawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ndrawati. Sasampunipun paduka tedhak wonten ing Projeng Dwaraka, mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikelenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten ing Projeng Dwarawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya amijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna, iki kula wonten timbalan ing adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang. Nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projeng Dwarawati, pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang kelawan si Adi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumeh sira Yayi wis dadi nalindra, pun Kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake, Kresna. Inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajan iki mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projeng Dwarawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projeng Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titi wanci ingkang mirunggan kulawarga Dwarawati bakal tedhak tetinjo marang Projeng Mandura, ilangna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuwen kaya dene Dwarawati. Yai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Projeng Dwarawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Dwarawati Koko Prabu Mandura. Yai Prabu Kresna wonten timbalan ing adhawuh kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Dwarawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing kutha Goro Projeng Dwarawati. Kacena lamun Yai Prabu Kresna nedhenganake pasewakan agung kepasang yogya katuju ing inu tumlipun Kakang daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ing rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yai Prabu Kresna ing Dwarawati. Yayi, apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun Kakang aturake kelawan sira Yayi Prabu Kresna. Mula aja nganti duna dungkap panampaning sira Yayi Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset ngenipun Kakang sowan? Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Yayi Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Long-long rambyang ninggang driya rewang candra katawengan sumu ing dyas katuritan lemut kabyataning rojit ram remendri ya ma nawung kakowong ing kakowong ing wang wisesa oh. Kula namung cemadon dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng hamba barono dhateng ingkang raying Ndorowati. Yai Prabu Kresna. Iya wonten timbalan ing ngadhawuh. Satemenipun Kakang prapta ning Praja Ndorowati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangertenmu. Sepisan maneh pun Kakang matur, satemenipun Kakang prapta ning Praja Ndorowati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura, ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semono Yayi Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ingkang sebenere tumbuk bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingani kebrebegen marang ngumandhanging Yayi Prabu Ndorowati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, ora gage wangsulana. Pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya, larah-larahe piye? Tumulipun Kakang nyadong timbalaning Yayi Prabu Kresna ing Ndorowati. Koko Prabu, ngantos dumugi wonten ing nalingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang lumados wonten negari Ndorowati. Apan kepara saestu bilih kalanggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing sumebar mau Yai Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat mongko? Tumrap pun Kakang putra mono kanugrahane Hyang Maha Nasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimil punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ndorowati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten saking pundi piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manahipun ingkang rayi Ndorowati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negari Ndorowati. Wis mapan ning Praja Ndorowati, kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondhang kawenang wonten pundi kemawon Nalindra Ndorowati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Weh, ladalah Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nun sewu. Tepunging wimba rengunging pasuryan kadi wonten ing badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndorowati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna, kepasang yuya katujeng ngene. Satemenipun Kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta nang negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan Atmajendra ing Ngastina, ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semono tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Ndorowati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru, pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndorowati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah, yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedya ngebun-ebun esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawupake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawupaken kan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Nadyan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wola-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengana penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun kakang minangka dadi wakil Kyai Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu endang loro temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina, tak dhawuhake lan putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu Koko Prabu, menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek namung tumrap ingkang raying Ndorowati tiyang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhokaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun bale wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Guse tegese piye? Gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, pareng kaping papate wilujeng menika gegaranipun tiyang ingkang nambut saning akrami. Sik-sik. Lek mung ngurut mau rada kleru kuwi mau. Setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun bali wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wonten ing ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dijangking. Menika sinebut garwa. Wo. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dijangking. Kasinggihan mekaten. Wo lah Praguta kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika Koko Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun bale wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati menika nggih mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodhokaken pinanganten menika mboten kok njodhokaken awakipun piyambak nanging ugi njodhokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng. Menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh mudha wredha ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Si Adi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng merga ana salokaning para sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal kethukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temon mau mesti saya suwe bakal kethukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Maha Nasa. Tegesipun Wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Maha Nasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna, malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal yayah rina. Wah. Ngono ya Kresna? Inggih. Mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Indang Lara Temon menika badhe kaboyong wonten negaring Astina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe anduwa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndorowati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandra Kumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten, kula nuwun sewu, mboten ana teges kula anduwa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu, sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraki nawang sesangka. Ong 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 Nalendra Mekmarwa sing sang atri gumulung mangrempak, katri gumulung mangrempak ing wadya kurda kura, kurda kura reka kiri-kiri. Ong ong tidem madaning pasewakan negaring Ndorowati. Nalika semanten nata ing Ndorowati paring pangandikan tinampi ingkang raka nata ing Mandura. Parandene pungkasaning rembag ndadosaken tintrim madaning pasewakan negaring Ndorowati. Datan wonten ingkang sami anyabawa. Nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana datan lumampah. Nadyan nata ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Tan kantun nata Ndorowati nglenggahi kanyut naga wadu kanyut ujane ganten wadu jare makecok nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murika sebabunamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nenggih putra putranipun Ki Lurah Semar Badranaya. Ki Lurah Petruk Kanthong boleh nganti Ki Lurah Bagong menggah datu laya karya geger kang samya muninga kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Sampai Mendalon tata trapsilanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe opranta yen ngandika magawe opranta Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara Kaka Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lah iya. Lah iki eneng apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndrawati iki wigatine apa Kresna? Timbalono. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Timbalono apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira ya Prabu Kresna. Kaka Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi raharja sapraptamu ning negara Ndrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepat ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula menika namung batur. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Age nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Truk. Heeh. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki wis ora bakal padha. Heeh, timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Heeh. Bagong dalem padha kanthi raharja sapraptamu. Tansah pinawinganing kawidatan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong padha raharja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong padha raharja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kaundandasaken jimat paripe. Wah kowe kemon kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Petruk tak tampa prayogakno. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi raharja sapraptamu. Pinayunganing kawidatan ring sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjuk nggih Ndara. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Pandharaharja Bagong. Ndara Udawa? Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong, suwi ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen napa? Wis. Napa? Tela. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora usah nesu. Kowe ora. Dipun sekecakaken nggih Ndara Udawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, Dik. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten repat kula anggen kula munjatur paduka sanata. Ora dadi ngopo-apa ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan sira Panakawan sowan ana ing Praja Ndorowati. Ngeten sinuwun. Karang Kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye, Petro? Saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu? Nggih. Pira? Papat. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat? Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki mah do cengengesan ora. Padake Semar iki ora salat apa? Semar iki salat 5 wektu malahin kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewane ngasmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok, kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah, tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le lumaku terus ngiyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, disekseke karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku. Panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangne Bandam Sesi Bagong kae rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel, tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong niku kaya di anak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dhuwur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo bapak, Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong loro iki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun nang konet, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya, ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya, ning goblok. Iya. Ora apa-apa, Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak seda kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndorowati. Wis, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndorowati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to. Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndorowati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak sik, Pak. Mengko gek Cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndorowati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndorasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontowati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong. Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Lara Temon. Petro dalem, aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, leh kuwi entuk ya ning sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Teman, bungahku tanpa upama. Mila saking menika blaka suta kemawon mboten sah ditumtu-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndorowati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula angebon-bon enjangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Gong. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi reruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu brana picis, waton dudu mas mutiara hargya jamrut hergeni, tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen atus yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk, yo njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem Ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi kalih Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngopo rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, wigatine dawuhe Ndara Lesmana. Nang Ngastina. Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebab sebabe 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 sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kowe nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara e padake lho Mas. Pranata cara leh ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng ya tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembagipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Ning ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa, nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyane anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke ini lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, Kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Sampeyan tau bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wis, sampeyan sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cowi kula tak nyuwun pirsa, napa mboten sampeyan mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng ngrabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dakdok-dak kudu arep omong wae aku. Heeh ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip nang alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mormisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Heeh. Gong, ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada pethuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora mau. Ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke Sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndala trema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani raketang ming tak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Maning jajalan atskertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora usah melu-melu kowe. Iya. Tandangane dhewe. Aku labur adhiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik kok. Ngopo kowe nagih? Aku sing ngutang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane. Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wah lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kaya. Tinggal tenan kowe. Tinggalen. Rumangsane dite sik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sikik kono. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sikik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono aku nganggo sinuwan. Nek ana piyayine aku nganggo raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Jagat Dewa Bathara. Ae, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngiyas karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Lara Temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak, niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, oke, ora masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho. Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora tak ndadamuni anak ratu, anak wong anggere kentir ya kentir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal, nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengi sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nanging aku duwe kewajiban kudu samboyong Endang Lara Temon. Mula sawe dadi peparanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke, oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar angkat kuwi wong desa, kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate, kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Ing Mangyat kurdos rumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Baladewa arep diundang sapa nek ora bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Meno, meno, ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupak lendut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum seprene ora kelakon. Seprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tok janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tok uneke. Tok uneke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene, rasaku ki gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, oke, siap, siap. Cah kendel e sepeleke. Aku ora sapa-sapa ora wedi kok. Arep ngapa kowe? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadeten ing Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadedaning Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, krincungen sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawa kere perkara pati-pati. Cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku nganu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng e dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Ah, kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndorowati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, lila ing brana, ikhlas ing picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku, aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni, ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangoni nek. Lho, kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudhar mbok men. Petruk perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Biyen ora tak tukoke. Anggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae jan. Wedan. Wah. Mathuk aku. Mathuk-mathuk wong edan metu njaba Bagong. Nun niki ngeslah. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki wonten timbalan. Katon suntrut pasuryaning Syadi bakal darbi atur apa? Ko Prabu, piye? Menawi dipun parengaken lilalana kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Syadi. Nggih. Kowe ora perlu mbantu marang siji lan sijine. Menapa inggih boten badhe katriwandan punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Wis to percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik lara gedhe tekaning pati. Lho iki ngestakaken dawuh. Malah Syadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa tengening negara Ndorowati aja nganti ana ing kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja nganti kesempyok ing peperangan. Lho iki ngestakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan diweji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestakaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun arsa pinangya kelawan atmajaning ingsun ya kuwi endang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebeng ingsun kundur kedaton kawula nun ngestakaken dawuh parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho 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 diweji parmadal pasilan tambahi pangestu. Kakang Pati Udawa iya. Purna gatining pananggilan. Sanadha kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring promban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil paceraning Keprabon. Gawe tinggal saking Mandrawa. Tindak Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Iku.